Sampai nyuntuh mlano kadang ono sing nyuntuh Nabi ku mek jenggote tok ya eneng. Ora nyuntuh liyane. Ono sing nyuntuh kathoke tok ya eneng. Nabi jare kathoke cingkrang ya nyuntuh kathoke cingkrang. Ono sing nyuntuh rabine nggih ono. Nabi bojone akeh melu bojone akeh. Nyuntuh ono sing nyuntuh jenggote tok ya ono. Ya mlo sampean niku contoh. Nah, contoh sing paling apik niku napa? Ya nglakoni. Sampean rungokno aja delok ana wong susu wae delok. Lah iya ana wong teko nggo susu didelok. Wong sampean ya wis duwe dhewe ngono lho ngopo? Lagi lho ono ngene didelok. Wae, rasa ndelok iki ngene. Yo ngaji lho. Akeh temen. Pon iki rungokno niki rungokno. Pon rungokno nggih. Saiki tak jak ngaji sing temen, tak jak ngaji temen. Ya. Lho ngene iki lho. Ini iki resikone kesuwen angger ngaji kakean guyon yang ngene iki. Angger dijak ngaji golek sing lucu, cekiki ngono. Wis ngaji sik engko le guyu ngundang kirun engko. Ya tak jak ngaji, tak critani nih. Nah iki ngene iki khas wis ora tau dijak ngaji rada tenan ngene iki wis biasane ngaji meng model dagelan ini ya ini dadine ngene iki. Golek lucu, golek terus nek ana wong ngaji dicelek kopi ngono wis. Wis meneng saiki tak ajak ngaji sing ajak ngaji ya. Cek pinter. Ya. Mau apa mau? Lemlakno rungokno. Ini ngaji mulutan ini ngaji. Nah, persiapan perang. Jadi mbiyen wong Islam niku bar ditinggal Kanjeng Nabi. Niku perang. Paten-patenan karo pasukannya Pangeran Richard. Nah, Pangeran Richard niku nantang Kang jarone ngono. Iki perang wis 300 tahun ra ono sing kalah, ra ono sing menang. Kurbane wis jutaan wong mati. Tak enteni sesuk perang terakhir ning Antukia. Sampe nek ngerti Antukia niku pinggir Filistin. Mati yo sesuk, urip sesuk. Mas Said Salahuddin Al-Ayyubi ditantang ngoten nggih, ya tak ladeni. Ayo perang. Sak pira gedene pasukanmu tokno. Akhirnya persiapan perang. Bareng wis delok pasukan lawan kok gede tenan. Wong Islam niku rada grogi. Bareng pun grogi, piye carane wong Islam iki bangkit semangatnya cegak wedi perang. Kesepakatan para ulama waktu niku bangkitkan kembali semangatnya wong Islam kanthi nyeritakno maneh laire Kanjeng Nabi tekan sedo. Milo akhirnya disusun sejarahnya Kanjeng Nabi. Sing nomor loro dijak ziarah nang makame syuhada bile wong bela Islam iki mati ki ora apa-apa. Nomor 3 ben atine ayem dijak napa? Dijak zikir. Akhirnya ya dijak ziarah, jak zikir. Terus diceritani bab laire Kanjeng Nabi. Lha niku dikelompokno ngeten iki. Pas 12 Rabiul Awal diwacakno sejarahe Kanjeng Nabi. Pun akhirnya terus perang lakit niku ana mulutan pidato. Niku asal muasale mulutan kok pidato ngeten iki. Nah, mulutan sing asal iku piye?
Mulutan sing asli zaman Nabi karo para sahabat niku napa? Mangan. Sebab Kanjeng Nabi niku nek memperingati lairipun Kanjeng Nabi niku poso. Niku carane Nabi. Dados Nabi niku nek memperingati laire piyambak niku poso. Lah niku. Lah nek Kanjeng Nabi poso, sahabat niku mboten perlu dikongkon. Niku pun gak ada pikiran piyambak, gak ada penemu piyambak. Ampun ngantos mengko Kanjeng Nabi pas buka mboten enten daharan. Mila akhire nek Kanjeng Nabi niku poso siam, sahabat niku masak sing enak-enak kagem persiapan caos dahar buka Kanjeng Nabi. Dadi nek pun Kanjeng Nabi poso memperingati laire niku, sahabat niku masak, garwane diken masak. Dadi sak kutha niku mambu roti, mambu daging mateng niku. Lah nek pun sonten niku diaturke dateng Kanjeng Nabi, diaturke ngoten niku. Terus mungkin saderenge Kanjeng Nabi niku dahar, para sahabat niku guyon karo koncone. Kowe masak apa, Kang? Aku masak gudeg manggar ibaratnya ngoten niku. Aku suwe ra mangan gudeg manggar, aku njaluk nggonamu ya. Nah sing masak gudeg manggar, kowe masak apa? Aku masak kikil. Aku suwe ra mangan, aku njaluk kikilmu ya. Nah sampean masak apa? Aku dilalah iki mau neng pasar kok temu welut. Aku masak welut, aku kok njaluk tekmu ya. Dadi ndeloki nggone kancane ngeten iki apa. Nah niku pun janjian, engko nek wis bar didongani Nabi, aku njaluk tekmu. Ku njaluk tekmu. Ngoten kathah. Lah terus begitu maghrib Kanjeng Nabi mandhap nemoni para sahabat. Kang, piye kabare? Nggih Jeng Nabi, monggo didahar niki pun maghrib. Iya dahar monggo nggen kula eco Jeng Nabi. Nggen kula eco, nggon kula eco. Tapi Kanjeng Nabi, wong Kanjeng Nabi nggih terus ya ayo didongani. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Yo, dongani begitu dongani Allahumma barik lana, muga-muga paring berkah Allah dateng kita. Mila terus panganane niku wis didongani donga barokah. Bareng panganan niku wis didongani Nabi donga barokah niku sing dinteni para sahabat. Sebab nek wis panganan didongani donga barokah, panganane dadi panganan barokah. Lah panganan barokah niku nek didahar dadi daging barokah. Nah daging barokah niku mboten diobong kali geni neraka. Mila barik lana terusane waqina adzabannar. Akhirnya para sahabat dahar sedaya panganan barokah sing didongani Nabi. Lah mangke terus sebagian dibeto wangsul wong panganane panganan barokah, mula nek dibeto wangsul jenenge berkat. Lho niku. Nggih, dadi dibeto wangsul jenenge berkat. Dadi wong Jawa mula nek amben acara mulutan niku riyin mesti ngetokno panganan sing enak. Keraton piyambak ngedalaken gunungan sing sak monten agenge. Panganan sing enak-enak medal pas mulutan. Mengke terus dongani Allahumma barik lana. Mila terus tiang-tiang nek teng sekaten rumiyin nggih royokan tumpeng mbuh entuk kacang panjang, mbuh entuk sego, mbuh entuk nopo. Lamun entuk sego biasane nek enten sing dibeto wangsul disalap teng sawah. Kersane mboten dipangan tikus. Sebab nopo? Niku panganan barokah. Lho niku lho wong Jawa niku nek ndamel ukara niku mboten ngarang. Cuman tiang saat niki berhubung mboten enten sing jelasaken, dikira ngoten niku gaweane wong Jawa.
Cuman nek zaman Nabi wong sing didhahar Nabi wong daerah mriku lho ya kurma, ya roti. Lah teng mriki ya sego, ya geblek, ya tempe benguk nggih ta. Lho niku lho mula para sepuh rumiyin amben ana mulutan niku sing didhisikno niku ngetokno panganan baro kok metune sing enak supaya napa nek dipangan ya enak. Lah sakniki lak pun mboten paham. Lho apa wong iku kan masakane dhewe, panganane dhewe. Mosok kok ya terus dadi panganan barokah. Lho ya najan masakane dhewe. Wong barange ya isih padha. Lho, ana barang padha, tapi nek wis didongani dadi beda. Lanang karo wedok. Cah lanang cah wedok. Wong loro lunga ning Parangtritis. Bali tetep lanang wedok. Tapi nek cah lanang cah wedok niku wau nggih. Berangkate teng KUA terus barokallahu di angkah tuka kobil tu terus barokallahu laka wa barokah alaika. Metu niku barange tesih padha mboten? Tase kan klambine ya urung salin, andeng-andenge ya tesih padha. Tapi begitu bar ditungani barange isih padha, nilaine mboten pun berubah dadi suami istri jiwit ganjaran. Lho nggih ta? Gepuk bokonge ganjaran, buka kathoke ganjaran. Lho niku dadi barange tesih padha. Lah mula sampeyan aja ngono. Nek barange ya padha wong dimasak-masak dhewe. Tapi begitu Allahumma barik lana barange dadi barang barokah. Loh, apa panganan iso nyimpen donga? Ya iso. Aja meneh panganan, wong kaset wae iso nyimpen suara handphone iso nyimpen gambar. Lho mulane tiyang rumiyin niku nek kepengin apa-apa njikuk panganan dungani seneng cah wedok kok ditolak nek wong biyen ya njikuk panganan. Wacana innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Bu, paringaken sesuk I love you. Nek mboten ngoten nggih sunah mata kaji ajaku jaranku. Oh ya I love you. Lho mulane calon lurah ngoten niku nek pas pilihan ana panganan ora kenal rawani mangan niku mboten wantun dahar. Kuwatir isine donga linggis. Enggak kuwatir donga linggis isine ya ora iso miring mengkreng ngene. Jenenge santet. Lha mula sesuk sampean terutami ibu-ibu ini kan penggaweane ning pawon nggih. Benenten mulutan ngeten iki nek iso gawe panganan sing senak beto mriki ditabarukaken. Nek oleh dipangan wong ya digeleng ngarep, nek ra oleh pangan wong engkremi kekepi ngeten dikekepi dhewe ngeten iki. Mangke nek pun bar didongani donga barokah, mang dahar piyambak. Lha niku. Lah tiyang saniki niku mboten paham kalih tabarruk panganan barokah mboten paham kadang damel berkat niku mboten enak nggih. Segone garing, mine kreting, nglinting ngoten niku. Akhire begitu wae dimaem ki mboten enak. Akhire dibeto wangsul pakane pitik, mula pitike sing barokah. Lho nggih. Nah milo sampean ya, mulane ndek anak ngono kok misale diulang tek kapur sekilo ora nyantol. Jikokno banyu wacakno ya fatahu ya alim, sebulno ombekaken. Ndek anak dikai makmu ora tambah lemu malah nyelekutis ngono ya. Jikoke makman terus didongani wacakno ya hayyu ya qayyum. Lah niku, lah nek ndek anak gelutan jikukno banyu wacakno ya Allah ya Latif, sebulno banyu ombekno. Di bojo kok pengen rabi meneh. Jikekno kopi wacakno ya Rahman ya. Aja malah kopi ngoten niku wacakno ya Rahman ya Rahim. Bila perlu tangisi kopine niku.
Ya Allah Mas, aku lu kurang opo ngono. Udah ngene terus diangkat, idoni cu cici ombekno. Lho jadi panganan itu kekuatannya luar biasa. Makanya dongane baro Allahumma barik. Nah mula sampean sesuk kula suwun nek ana mulutan ngene gawe berkat sing enak. Bila perlu ya siapno. Napa mulane tenggen kula niku nek angger mulutan kula mboten pati pidato. Wis pokoke ana panganan, maca maulid, terus ana selawatan, sing penting seneng, wis bar ngono ana panganan niku. Lho wingi sing jenengan dhahar niku wonten sing namine iwak paimo. Nek jenengan tenggen kula, iwak paimo niku sijine 350 juta niku. Bobote meh 2 kintal niku. Wingi niku teng riku. Sampeyan sing melok mangan ya bejo. Ana ingkung pitik niku, sing rata-rata pitik siji rega 50 juta. Pitik tarung niku. Sing pitike boto-boto niku tak belei pas mulutan wingi. Dadi sampeyan nek kok dilalah oleh suwiwi pitik niku pitik larang. Nggih. Wonten sapi larang. Ana duren macam niku. Lah niku namine tabarruk. Berkah mulutan. Wingi sayange siji niku, duwike rung rampung nglintiri. Wis kewengen. Mlane sesuk sampean nek misale sempet nggih nek pas mulutan ngoten. Napa? Lho aja kandha kula kandha tukang son kok. Lah nggih sampean parani tukang sone kandhane ra krungu. Lah iki mati ya sone iki. Urip meneh ra? Lah iya. Nah kebagian duren mboten wi. Wis sampean merono pokoke nek misale pas kula arep mulutan ora perlu ngenteni diundang, sampean moro. Esuk nang mrono ngrewangi bungkusi panganan. Wingi bungkusi panganan niku meh 20.000 kotak niku sik kurang. Nggih. Esuk sampean rono moro. Wong meminggir karo Nanggulan mawon. Kula nu sakjane nek mulutan kan mboten pati undang-undang. Ketriyen. Soale mulutane Kanjeng Nabi. Lah awak dhewe sing butuh Kanjeng Nabi. Mosok nabine ulang tahun undang-undang umate. Kudune kan ya umate ngerti dhewe wong nabine ulang tahun datang ngenteni diundang umat kemlinti. Lah nggih. Dadi mila kenapa keraton misale sekaten niku grebeg mulut kok panganan? Karena awalnya niku ngoten niku. Napa wong Jawa rumiyin? Po angger mulutan kok mesti ana ketan metu sing enak-enak. Teng Turki niku nggih sami, angger mulutan niku medale panganan. Brunei nggih sami. Pundi-pundi sami, mula kula uripaken malih. Kula tangekno malih mulutan model lawas, model panganan barokah. Urip maneh. Lho gak ngono ta. Baleni. Lha piye le baleni? Ya. Dadi mila lah sakniki tiyang sing mboten paham. Niku malah sewalike. Ana sing ngarane iku mubadzir. Ana sing iku ngarane pemborosan. Ana sing ngarane niku ora ana faedahe. Mesti kan kathah ngoten niku tiyang-tiyang. Niku asline ngono tiyang mboten paham rodok medhit maneh. Lho.
Nek apa-apa kok didongani donga Allahumma barik lana niku barokah. Nah mula panganan barokah niku penting kangge awake menungso. Sebab napa? Ketitipan daging barokah niku penting. Mila wong Jawa niku sebab paling ora niku tau mangan barokah. Mula wong Jawa niku kandhanane gampang. Paling gampang tuturane niku wong donya niku wong Jawa. Jadi kandhanane niku mboten angel. Ayo ngaji, ngene budal. Lah sone ngopo to sone iki? Wis anu sone totonen sik Kang. Uripno Kang. Lho. Pancen sengaja gitu Kang sone. Ya. Oh, parani Pak Gundul ya, men. Lah ya. Dados kadang tiyang nek mboten paham. Napa keraton iki nek mulutan panganan sakmono akeh kok metu. Sampai direwangi ana pasar malam. Terus mboten peduli nang kono niku. Kadang ana dangdutane biyen nggih. Ana dodol perut dermulen roda macem-macem. Sebab napa? Sedaya umat Nabi niku butuh tabarruk dateng Kanjeng Nabi. Lah umat Nabi niku macem-macem umat Nabi niku. Bengi ngeten niki mawon sing dugi niki mboten sak jenis lho ngeten niki. Niki ana sing sregep sembahyang, ana sing ora, ning teko kabeh. Sing lanang-lanang ngono sing lungguh ngoten niku karo ngeslot ya enek. Lho mila kan karo keraton rumiyin niku diwadahi sedaya. Ana sing mek pengin tuku klambi tok, ana sing mek pengin rebutan panganan tok, ana sing pengin krungu selawatan, ana sing macem-macem. Nah, kabeh niku di antara sekian ribu orang niku ana sing ra gelem dituturi. Tapi kabeh niku insyaallah nek karo panganan niku doyan. Iki bener. Lha mula ngeten iki nek iso sakjane ngeten niki yo. Teng mriki niki eneng coklat ngoten. Niku kanggo sinten? Sing cilik-cilik niki lho. Supaya napa? Supaya oleh barokahe mulutane Kanjeng Nabi. Nah sing tuwa-tuwa ya gek geblek ngono ya wis sik doyan, tapi cah cilik nang mboten purunane. Mila bila perlu ya ana kei debok ngoten niku paringi gendera duwe. Engken duwite niku dienggo tuku jajan-jajane barokah. Sing nampa ning omah ya barokah. Tokone sing ditukoni melok barokah lho niku. Sebab napa? Laire Nabi piyambak niku minangka rahmat saking Gusti Allah. Nah kabeh wong niku ora ana sing ora arep-arep barokahe Kanjeng Nabi. Nah sementara umat Nabi niku macem ya ana sing wis sregep sembahyang, ana sing lagi seminggu Jumatan sepisan tok ya eneng. Ana sing ya wis gelem ngaji ning ganggu bojone wong ya urung leren. Lengge niku milok ngoten niku kabeh ya umate Kanjeng Nabi. Nah mula nek iso ngeten iki mulutan ngeten iki kabeh ya entuk
barokah. Senengane wong kene kok panganane gudeg, gekno gudeg sing akeh. Jejer teng mriki dadi bar acara ngono lho. Gudeg ngoten. Niku sing asli. Mila aja dikira mbah-mbah dhewe biyen iku wah ngarang. Lah saniki kathah sing niku sing wah iku bid'ah. Ora eneng tuntunane. Oh iku musyrik balang malah ana sing ngono iku. Ya apa lali dongane Allahumma barik. Wong dongane barik dijenengi berkat kok. Salah iku salahe nendi? Lho saking aluse wong Jawa mulane kadang niku tiyang nyilem nggih, nyelami cara beragamane wong Jawa niku nek mboten paham niku diarani ora soalnya ora gampang pangerten. Mulane nek wong ora gampang pangerten diarani ora Jawa. Lho kaya nabi niku pertama sing diulangno niku lak syahadat loro. Wong Islam niku lak nomor 1 lak syahadaten. Kena wong Jawa ya dadi sekaten. Coba kadang ulano yang niku ono innalillahi wa inna ilaihi raji'un ono ya. Aja lali sangkan paraning dumadi. Jawa niku. Dadi mulane nek tiyang sak mboten paham berkat ngopo. Lha niku sebab donga barokah. Nah, berkat niku paling angel ilang-ilangane wong daging. Mulane iblis niku gawething mangkel karo tiyang sing awake ana panganan barokah. Nek ngilangi ganjarane wong zikir lambe ngono gampang. Medal king arena zikir lagi ngeten mlaku ngeten iki terus ana wong wedok misale lewat roke semene ngono. Sing lanang-lanang mesti wow. Lah ganjarane lambene langsung ilang. Ganjaran mripate langsung ilang. Tapi nek daging barokah ilange angel. Mula dhisikno. Sesuk nek ana peringatan Maulid Nabi ngene sing didhisikno niku pangan sing kira-kira zaman sakniki disenengi wong aja gawe panganan sing wong saiki wis ora kenal. Lha apa tongseng? Lah ya wis bangsa tongseng ngoten niku. Tongseng sate. Gatot. Niku pun kuno niku. Niku sing mangan gatot niku sakniki londo. Wong Jawa wis ora patek mangan gatot wong Jawa. Tapi gatot niku tenggene niki napa warung Raminten. Niku paling laris niku gatot sing mangan londo. Wong Jawa wis mau mangan gatot. Wis bosen nggih biyen. Tiwul ngono ya mboten purun. Nah mila sepindah malih nggih. Kula suwun. Ayo ditangekno malih mulutan model lawas metune panganan enak. Niku tangekno malih. Niku tugase Pak Lurah niku. Untuk mengkoordinir kembali metune panganan enak teng peringatan Maulid Nabi. Ya tugasnya Pak Jum kuwi, Pak Jumino barang niku untuk membangkitkan kembali. Sebab sing asli niku ngoten niku rumiyin. Bar ngoten niku mungkin kalian nunggu daharan dipidatoni. Niku. Dipidatoni. Lah napa sebabe wong niku iki? Wong niku kok ora entuk lali karo Kanjeng Nabi. Sebab tiang niku butuh Kanjeng Nabi. Sampean ora kenal ora apa, suatu saat butuh Kanjeng Nabi. Lho sebab napa?
Sebab Kanjeng Nabi niku sing diutus Gusti Allah. Nggo sinten? Nggo generasine awak dhewe. Nek sing generasi kuno nabine Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Idris, Nabi Soleh, Nabi. Lah awak dhewe niki kebagian umate Kanjeng Nabi. Lah tugasnya Nabi niku sakjane napa to? Mengelingno menungso kita panjenengan sedaya, meng dielingno tok. Uripmu sak gelemmu ning donya niki, sak karepmu. Sing penting aja lali nek menungso iku bakal bali mek ngoten tok. Mek niku tok tugas Nabi niku mek ngelingno tok. Sampeyan ning donya sak karepmu. Ning aja lali nek menungso niku bali. Bali teng pundi? Teng ngarsane Gusti Allah. Lah mula lah sangune bali niku napa? Iman karo Islam. Nah, iman niku napa? Iman dateng Gusti Allah. Lah cirine wong iman niku napa? Nyebut-nyebut ngakoni Gusti Allah. Lah mula cirine wong iman niku gampang. Sampeyan nek pengen apa mlebu golongan cirine wong iman niku mboten angel kok. Sampeyan kejedot duk masya Allah. Pecak telek subhanallah. Arep ngombe bismillahirrahmanirrahim. Arep dahar bismillahirrahmanirrahim. Krungu bojo ngorok alhamdulillah tanpa tak tiliki aku sik ngerti bojoku sik pokoke lambe iki aja abot-abot nyebut asmane Gusti. Lha mek ngono to. Nomor loro sing dibeto Nabi kanggo sangune iman. Iman karo malaikate Gusti Allah. Nah, malaikat itu jumlah pinten? Kathah, tapi sing kudu dingerteni sedasa. Nah, sampean 10 ora apal kabeh ora apa-apa, sing penting apal mungkar nakir ngono no. Po Jibril ngono. Dadi siji ora apa-apa. Kanono mungkar nakir Jibril Israfil Israel Raqib Atid Malik Ridwan Mikail iki tak sing tukang nyebul trompet Israfil, sing tukang bagi wahyu Jibril, sing jabut nyawa Israel. Lah umrono sing takok. Lho iki wayahe nyebul trompet kan urung. Lho saiki Israfil iki penggaweane apa? Ngono ya ana wong ngene. Lah terus Jibril iki wis rampung bagi wahyu, yuk penggaweane apa? Ngoten niku. Lah ulama wonten sing jelasaken penggaweane napa? Maca selawat wong innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Allah malaikat maca selawat dateng Kanjeng Nabi. Dadi bahasa saniki ya maca selawat. Lah sampean kudu ro malaikat-malaikat niku. Nggih, ra ketang Jibril tok siji. Wa kutubihi lan sampean kudu ngerti kitabe Gusti Allah napa? Al-Qur'an. Lah monggo sampean pokoke kudu ngerti. Sampean arep dadi wong sing paling ngerti Quran sampai komplit, berarti sampean ngapalno 30 juz. Sampean ngapalno nek kuat ya iku berarti sampean termasuk rombongane grosir. Toko gede. Nah nek 30 juz kok kira-kira kabotan ngecer. Nggih ngecer sak juz. Isik gedawan ya ngecer meneh ya Yasin. Tuku ecerane jenenge Yasinan. Sampeyan sak Yasin kok isik kedawan kulhu. Tahlilan. Kulhu kok isik kedawan koken ya wis sak ayat. Monggo. Sak ayat kok isik kedawan sak huruf. Nek ditimbali garwane dijawab nun. Pokoknya ojo pisan-pisan umat Nabi niku mboten nggawa ajarane Kanjeng Nabi. Wa rasulihi lan percaya utusane Gusti
Allah jumlahe selawe sing wajib diimani. Sampeyan apal selawe alhamdulillah, ora apal selawe sing penting siji apal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis ngono tok. Wal yaumil akhir lan percaya dina kiamat. Dadi sampeyan kudu percaya sesuk iku ana kiamat. Enteke donya. Nah, nomor 6 napa? Wabil qadri khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Pesten elek apik iku teko Gusti Allah. Mosok elek apik kok Gusti Allah lho ya wis ditata. Niku karepe piye to apik elek iki? Karepe kaya ngeten paling gampang le memahami niku. Panjenengan napa nyambut gawe. Kesel kabeh awake lah ya kuwi lunga nyambut gawe, lunga ngaji, kesel kabeh awake lah yo ngoten. Mboten napa-napa, sampean kesel rumangsa ora enak, tapi ora enake wong kesel niku dinteni tukang pijet. Ora enake awak kesel, enake tukang sampean duwe anak ra iso metu. Nggih, arep lahiran kok ora iso metu. Niku dinteni tukang sesar. Sampeyan mencret dinteni bakul terus. Oh. Lho, dadi donya niku mesti ana sing ngenteni. Ndas ngelu dinteni bakul bodrek. Rondo dinteni duda dinteni ron. Niku tadi sampeyan memahami niku ngono niku. Nah, sing kaping kalih Kanjeng Nabi niku mulang Islam. Islam niku napa? Anta syahada alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasul. Maca syahadat. Sampeyan kan wis tau syahadat kabeh to nggih. Wis syahadat kabeh. Ampun to. Lah ya wis berarti sampeyan wis wong Islam. Wa tuqimu sholata lan jumenengaken salat kan jumenengaken salat. Ana sing jikuk paket himat setahun pisan riyo. Ana sing paket irit seminggu pisan Jumat. Ana sing komplit sedina ping 5. Wong kok wis gelem nglakoni salat, berarti wong Islam. Waktu dia zakata lan ngetokne zakat raketang setahun pisan zakat fitrah. Watasuma Ramadan lan gelem nglakoni poso wulan Ramadan senajan ngarep karo mburi tengahe bolong. Niku mboten napa-napa berarti sik gelem nglakoni poso. Sing angel niku wis ora poso, ora salat, melu riyaya. Ngecat omah. Riyaya ngedum dua iku sing angel. Wa takhujal baiti lan lunga haji nek mampu manistata ilahi nek mampu sama lunga haji. Nek rung iso lunga daftar sik. Nek ampun daftar niku pun kaitung wong sing lunga haji. Senajan urung tutuk ning sing penting wis daftar niku klebu golongane wong sing berangkat haji. Meng urung tekan soalnya saka Indonesia lunga haji niku perjalanan waktune 50 tahun. Jadi sampean kok tiba-tiba wis daftar bar ngono kok mati, termasuk matine wong sing wis perjalanan ibadah haji. Lha niku nek empun 6 karo 5 niku kok sampean lakoni, berarti sampean niku wis berhak arep-arep syafaate Kanjeng Nabi. Wis berhak arep-arep sesuk pengen petuk Nabi niku. Nah, sebab napa kok Nabi ngulangi ngoten niku? Soale sampean sesuk iku balik nang langit. Nah, langit niku penggaweane langit niku ya zikir, salat, selawat, itu penggaweane wong langit. Mula sampean nek ning kene iki latihan. Aja ngasih pas tekan mriko ora kenal penggaweane wong langit, longo. Ya dideportasi sampean. Langit iku lho, iki kok ora ngerti wayahe wong salat ora ngerti.
Apa iki? Oh, berarti ra wong kene pindah neraka sampean. Dene lho saking pentinge ngoten niku mbiyen mila Kanjeng Nabi niku mengelingno innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sampean bakal bali lah kali tiyang Jawa mbiyen mbah-mbah dhewe niku dijawabno urip aja lali sangkan paraning dumadi. Ben ora lali sangkan paraning dumadi. Wong-wong Jawa mbiyen niku senengane nembang, senengane nyanyi. Milo akhire supaya ora lali dijak nembang. Tembange jenenge tembang maca pat. Urip iki nek iso aja lali maca barang papat. Barang papat niku napa? Kancane nyawa sing manggon jero raga. Niku sing kancane nyawa sing manggon jero raga. Niku kancane papat. Ngoten lho. Nah, kanca papat niku sebelah tengen malaikat loro, bagian gandoli, sebelah kiwa iblis loro bagian nyasarne. Sing tengen jenengane hafadha, sing kiwa jenenge jin korin. Nah, supaya wong Jawa niku paham yen dijenengke sedulur papat lima pancer. Mula pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo tengen, iso nganggo kiwa. Pancer kok pengen bojo ayu nek nganggo tengen maca ya Rahmanu ya Rahim, nek nganggo kiwa sunamata kaji ajiku jaran goyang. Pengen rasa nek nganggo dulur tengen la haula wala quwata illa billah, nek sing kiwa sunamata kaji ajiku Bandung Bondo poso. Pengen sugih nek dulur tengen ya Fattahu ya Razzaq, nek dulur kiwa nggawa pitik cemani munggah gunung Kawi. Dadi mulane wong iku kudu roh pancer kiwa tengene kudu roh. Ya, nah mula tembang maca pat kang kawitan nggo jelasno nyawa medun dijenengi tembang Mas Kumambang. Napa Mas Kumambang? Kemambange nyawa medun ngalam sambut ngapati mitone. Nah nek wis bar Mas Kumambang menungso tembang uripe kesusul tembang mijil. Napa mijil? Lahir. Nek mijil lanang akeh kohana wedhus loro, nek wedok siji. Lah nek wandu ya siji setengah. Niku mijil tembange. Lah nek sasampune tembang mijil menungso kesusul tembang kinanti. Nah cilik-cilik niku kudu disangoni kanthi agama kinanti akhlak diwulang ngaji. Cilik-cilik niku ora gelem ngaji jewer kupinge. Ora ngaji ya dikaplok. Wong tuane melu-melu ya kaplok sisan. Lho sebab napa? Kinanti cilik-cilik niku wayahe diulang ngaji, kinanti ngaji dikanti akhlak. Soalnya nek ngasih bocah cilik niku wayahe kinanti kok lolos ora kesangonan kanthi agama kanthi akhlak, anak menungso kesusul tembang nom bakal dadi si enom wis mulai ndablek. Ulangane angel. Napa malih nek pun bar dadi si enom kesusul tembang asmara dono wis mulai ketaman asmara. Ulangane wis angel taek kucing rasa coklat. Kandhanane tambah angel ora kena tuturi. Lah nek bar asmara dono tembange gambu bakal jumbuh lanang wedok bangun rumah tangga rabi. Lah nek wis bar rabi kesusul tembang dandang gula, ketemu dandang pahit ketemu gula le ngrasakno manis pahite urip. Entuk bojo bagus ganteng duwit akeh kaya Pak Lurah ya gula.
Nah itu bojo wis rupane elek, ra tau duwe duit, senengane ngeslot, ya wis. Iku lek dandang, Pak, pahit, merasakan manis pahitnya kehidupan. Lah nek wis bar dandang kula, tembange durma, wayahe berdharma bakti, di tenaga tokno tenagamu, di bondo tokno bandamu, duwe ilmu tokno ilmumu, manfaate uripmu apa? Mulane wong nek rabi ngarepe omah tanduri gedang. Urip iku nyonto gedang niku ditebang ping 50 buntet, nek ruwah ora gelem mati. Nah, mana buah kehidupane menungso nek di bondo di bandamu? Soalnya nek durma ora nang dilakoni berdharma bakti, menungso kesusul tembang pangkur, ngerti-ngerti wis wayahe mungkur, dengkul wis mulai linu, untu wis mulai protol, meripat lamur. Nggih mboten? Maune salak kentose kletak pecah saiki jadah dimaem untune copot. Iku jenenge pangkur. Paune melinju dimaem sak blek ra apa-apa sakniki situk wae langsung asamu. Ora iku jenenge pangkur. Sing dablek-dablek tato naga mangap wis mengker dadi gambar cacing. Niku jenenge pangkur. Pangkur ora nang mungkur nang mlebu masjid golek dalan padang kesusul tembang megat pegat ruhe mati. Terakhir menungso tembange pucung meng dipocong sluku-sluku Lah ya. Lebokke lawang ciut mula wong tuwek jenenge buyut, siap-siap mlebu lawang engko petuk mungkar takoni marobuka Allahu rabbum Allah malaikat mungkar kan goblok muni Allah tawapuk pewak ditahan kali malaikat rokib aja to Kang ngono kok Allah kok lah iki muni Allah iya ilat mboto ilat nanggulan ranti alibak tak duweni hono cara kok lah wis gelem belajar wis ilang wayahe ngaji ya teko. Lho tapi kok pas teko kok turu. Ya ora apa-apa wong ngaji nek melek ya matane ngaji. Lah nek turu ya bokonge tok sing ngaji. Betapa ini. Lah mula Mbah dhewe niku jago. Lah nek sing ora tau gelem ngaji, marebuka, hae tapuk pek ngono canggah gulune dadi wareng wedi delok akhirat, cemplung nang neraka diudhek ngeten iki diangkat gantung kaya siwur, tuthuki madal-madil keterangan bodol, gocek ajur mumur kaya gedebok semula pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng udhek-udhek gantung siwur tarangan bodol gedebok basa. Niku nek ora wong jombien ngulangi carane nderek Kanjeng Nabi mulano wong mriki nggih sing pun nderek Nabi wis monggo. Nah, saniki kantun kita panjenengan sedaya. Nggih, ayo nyonto Nabi. Dadi sesuk teng mriku niku nek petuk Nabi mboten pangling napa carane nyonto ya napa sing diulangne wau ayo lakoni wayahe salat ya dilakoni persoalanku rada telat-telat ora apa-apa wong panjenengan wong kene zuhur 11:30 kok isih ning sawah ya diundur 1:30 mboten apa-apa mungkin dadi kiyaine ya sing sabar robana ya Rabbana karo ngenteni sing sabar. Nggih. Engko nek wis pegel ngenteni ya ampun, tombo ati. Wong wis pegel atine ya nambani atine Lah nek wis ra kuat ngenteni ya diuruki anjang-anjang jerandal.
Nggih, ning kudu lakoni. Nyebut-nyebut asmane Allah ya kudu dilakoni, terutama barso la ilallah la ilallah. Nek ana sing protes ngopo kok dadak gedhek-gedhek. Aku mau ning sawah nyambut gawe ket esuk Kang, nek ra gedhek-gedhek turu ngono. Dulu gampang kok. Nah mila kita main sedaya, pokoknya sing penting nopo sing wis diulangno Nabi, ayo lakoni. Lah ketang titik sampean lakoni. Aja ngasih ora tadi sesuk ngaku niku pantes. Lho kok ngaku umatku sembayang nggih Jeng Nabi tapi yo rada telat-telat sithik. Ora apa-apa sing penting lakoni. Niku sing pokok. Mula ayo nglakoni sing apik napa, dicontoh napa sing saking Kanjeng Nabi. Nabi niku yo ajarane kathah. Sampai nyontoh mlano kadang ana sing nyontoh Nabi ku mek jenggote tok ya eneng. Ora nyontoh liyane. Ana sing nyontoh kathoke tok ya eneng. Nabi jare kathoke cingkrang ya nyontoh kathoke cingkrang. Ana sing nyontoh rabine nggih ana. Nabi bojone akeh melu bojone akeh. Nyontoh ana sing nyontoh jenggote tok ya ana. Ya mula sampean niku nyontoh. Contoh sing paling apik niku napa? Ya nglakoni syariate Kanjeng Nabi. Mulane sampean kok nglakoni syariate Nabi, wis kaitung wong sing dadi umate Kanjeng Nabi. Kantun napa? Nguataken. Carane nguatno napa? Meneruskan perjalanan pendidikan keagamaan nang anake nang putune. Sampean kok ora gelem ngaji, sing penting ya anake kongkon ngaji. Anake sik ora gelem ngaji, putune kongkon ngaji. Aja ngaji pedhot. Ya niku penting. Wong nek ngaku umate Kanjeng Nabi, aja pisan-pisan ninggal ajarane Nabi 6 karo 5 niku wau. Fa insyaallah nek 6 karo 5 niku sampean lakoni. Sesuk niku berhak entuk syafaate Kanjeng Nabi. Lah nek belas mboten tau dilakoni ya ditakoni lha terus endi sing wis mbok lakoni ya bingung. Nabi niku salate ya takbir ngene. Ora koyo meneng ngene tok ya ora. Mula sampean aja melu sing terus sembayang mek meneng ngene tok, eling tok ngono ya aja. Lah gitu wong mangan kuwi perlu golek sego. Saya makan ya ora warak. I love you ngono ya tetep gawakno oleh oh I love you tok ya padha karo niku wau. Percaya tok ora nglakoni. Niku. Lah sampean nyuntuh Nabi monggo. Nggih, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Nah, saat ini sampean wong pundi nanggulan arep nyontoh Nabi komplit kaya hal-hal sing dilakoni Nabi ya ora gampang. Nabi 5 driji 3 soalnya sing didahar kurma. Lah sampean sing dimam soto ya driji 3 ya kocar Nabi kurbane unta. Sampean ning kene ra ndek unta ya kurban sapi. Nek meksa kurban unta cekel si wong nyolong untane kebun binatang. Kok jenggoten full ora iso. Soale wong Jawa niku jenggote ora kaya wong Arab. Nek wong Arab iso full, wong Jawa niku jenggote mek 12 ngene tok. Maka mula kata di jenggot ben kaya oyote untu. Banyak yang bisa dicontoh. Tapi wong saiki kadang sing contoh kudu padha ngene ya gak iso. Wong Nabi wong Arab, awak dhewe wong Jawa. Lah sing paling mungkin dhewe nunjukno nek awak dhewe niki penderek Nabi ya nuruti perintah Allah, innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wasallimu taslima. Ya sing disregepi maca selawat. Nah berhubung sampean wong kene ya monggo, arep sampean lagokno nganggo cara Arab ya monggo, nganggo cara nanggulan ya
Monggo nek cara Arab ya nika. Marhaban ya nurul aini, marhaban marhaban cara kono. Cara nanggulan ya Rasulullah salamun alaik dedeng ya ngono. Nah sing seneng ya Nabi salam alaika ya Rasul salam salam anglia numpak. Lah monggo ana sing rada loro ati ya Nabi salam alaika ya Rasul salam salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya narep cerita karo sapa ya monggo paling sesuk nek pedhok nabi kan ya rombongan gitu lho kan sesuk nabi kan mau kan mesti pedhok. Nah wonten cerita sajine dinten Kanjeng Nabi niku nek wungu ngoten niku lak kathah sahabat sing nyiapne toya. Lho kok dilalah pas enjing niku mboten enten sing nyiapne toya. Kanjeng Nabi ndangu ngeten. Sapa ya sing nggawa banyu? Mboten enten Kanjeng Nabi. Sedaya kothong girbah niku kendi saking tempat banyu saking kulit. Ya wis nek ra ono sing nggo banyu iki aku ndek banyu. Saking astane Nabi medal to ya akhirnya sing ngunjuk, ana sing wudu, ana sing adus, masak kaki toya saking astane Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi ndangu, ya Kang, imane sapa sing paling apik? Ya imane Kanjeng Nabi. Wah aku bedino petuk Gusti Allah ya pantes nek iman. Imane malaikat petuk Allah iman ya pantes. Imane sahabat, nah sahabat petuk aku ya pantes. Imane sinten ya Rasulullah sing paling apik? Iman sing paling apik imane wong zaman akhir sing ora tau petuk aku ning gelem iman tur ngandel karo aku. Lah wong akhir sing ora tau petuk Nabi wong percaya sapa? Ya kan awak dhewe. Mereka lah yang kurindukan nanti di hadapan Allah di hari kiamat. Ya dia dirindukan nanti sesuk Kanjeng Nabi ya arep-arep dhewe. Ngono ana assalamualaikum assalamualaikum zainal anbiya ya assalamualaikum. Oh sahabatku Kang sahabat warung rombongan wis teko kabeh ana pojokan sak rombongan ya Nabi salam alaika. Lho iku rombongan kok ndi keng nanggulan sing Nabi lagu apa iku perahu layar kadang. Nah itu semua nanti akan ketemu di hadapan Rasulullah. Maka biasa nyebut-nyebut asmane Kanjeng Nabi disregepi le maca selawat ya termasuk cacah ngeten niki. Niki sampean niku aja sembrono. Ngaji sakmene akeh penghantare niku sing selawatan ngeten niki. Lah selawatan ngeten niki ya rada medeni kadang. Soalnya apa? Sing arep-arep krungu selawat niku ya gak menungso tok. Wong Kanjeng Nabi ku rahmatan lil alamin. Lah mulane ana mulutane sing ngaji ora bangsa menungso tok, ya ana sing ora menungso barang. Ini seru wit-wit ngoten niku lak ketok ora menungso. Lha nggih. Dadi ngaji ngeten niki ora menungso tok, wong sing iman nang Gusti Allah niku ora menungso tok. Nah kula nu kadang gak ada penemu ya kok sampean-sampean ini sing senengane selawatan ini. Mbok kala-kala iku aja selawatan ning ngarepe menungso. Golek nggon sing paling wingit teng Kulon Progo iku nendi? Lah sampean selawatan ning kono. Soale masih jin ya pengen krungu selawatan golek nggon sing sepi sing kira-kira ning kono omah jin untuk selawatan teng mriku. Arakis kendo ngoten. Sawopi ning tikungan men selawatan ning kono. Ora ana sing nontok. Oh masih jin-jin gedruwo-gedruwo ya pengen krungu wong selawat. Paling kok suwe-suwe lameng assalamualaikum ngono ta. Aja mlayu ngono iku. Paling kok sing kono takok kok terbangmu elek Kang ngono ta. Iya, wo gendruwo terbangku elek. Nah terus piye? Ora aku iki duwe terbang apik.
Nek gelem ya sing tak instalno kok kene. Lah kene wong dikeki terbang saking dunia lah lain. Sampeyan tutuk ning Nanggulan krungu tekan Cirebon. Lah iku mbiyen iku jenenge jimat iku ya kuwi. Mulane jenjen iki seneng. Lha nang ngene ngantuk iki ya pantes wong menungso kok. Lho nabi iki ya ngantuk pedhu wae. Lho sampean mbok pikir, lho mulane kadang Gusti Allah wis ndisiki to. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Kanjeng Nabi ku saka bangsa menung. Dadi nek menungso iki ana ngantuke bareng Nabi yo ngantuk. Duh, sampean pengen ngerti Nabi. Nabi niku wong uripe ora enak. Yatim, Nabi yatim disiki. Urip ra enak kok cintanya ditolak. Nabi tahu ditolak cintanya. Jadi mbok pikir Nabi itu cintanya selalu diterima, enggak. Ngelamar Ummu Hani utawa Fakhita sampai ping 2 ditolak. Jadi gagal cinta itu termasuk sunnah. Lho nggih. Lho Nabi niku dipun sebat Rasulun min anfusikum. Nabi ya sare. Nek saderenge sare ya mesti ngantuk barang. Cuman yo ngantuke mboten kaya kula ngoten mawon. Nek kula ngoten yo. Wong kula klebon laler barang. Nabi yo mungkin ngantuk ya ngene tok. Dia wis kaya ora kaya dhewe. Nabi gitu. Lah enak wong Islam iku. Nabi niku rasulun min anfusikum, utusan kuwi iki saka bangsa sira kabeh. Sampeyan utang gadekno, Nabi tau gadekno. Baju perang iki digadekno kali tiyang Yahudi. Dadi gadekno perang iku ya sunah. Lho nggih, termasuk rabi untuk rondo, ya sunah. Jadi ini ada orang ini rapi untuk rondo ya sunnah. Jadi enak. Wong urip kok sengiti tanggane ngono. Ya aja kaget wong Nabi ya disengiti tanggane. Bahkan Nabi tau didoni tanggane. Sampean paling mung diploroki ngono tok. Yo Nabi tahu lewat niku didoni kok. Nabi niku tahu nek dodol ra ono sing gelem nuku, nek tuku ra ono sing gelem ngedoli. Lho Nabi niku tahu sampai ngoten, sampean kan paling ra tuku gara-gara di dhuwit. Jadi Rasulun min anfusikum niku sebuah gambaran nek Kanjeng Nabi niku ya wis kaya awak dhewe. Yang ditonggo ribet ya apa wis ngoten iki. Lho Kanjeng Nabi ya tahu dikhianati, ya tahu. Sesuk perang kang ngadepi wong 3.500 saka Quraisy teko rene ngejak perang. Siap kabeh, siap Kanjeng Nabi. Budal. Begitu pas dihitung karek 300 sing ngarep budal. Liyane nanti, liyane wedi Kanjeng Nabi, blae. Dadi Kanjeng Nabi niku ditinggal mlayu kancane ya tahu. Mulakno pilkades ngoten nek dikhianati kancane ya aja kaget. Jarene iya tapi ora iya ngono ya men. Wis dikai sangu malah ilang. Dintenyo ini. Lah mila kita payan sedaya enak memahami sikap-sikap hidupnya Kanjeng Nabi. Pokoknya mau cekel niku wau nggih. 6 karo 5 niku sampeyan cekel termasuk umatnya Kanjeng Nabi. Ini ono umat minimalis, ono umat maksimal. Nyontoh nggih sak kuwate sampeyan. Nek iso nyontoh ora goro sak umur urip nah ya monggo. Nek nyontoh jenggot barang ngoten niku gampang mangger mboten dicukur ngoten pun iso dawa. Nyontoh cingkrang ngoten niku gampang, tapi sing nyontoh angel kan termasuk nyontoh sing ora tau goro sak umur. Lah niku termasuk angel. Lawak dhewe ora goro sedina sariawan. Nggih. Jeng Nabi mboten nate goro. Nah nyontoh ngoten niku sing angel. Kanjeng Nabi ora tahu mengingkari ya dhewe bolak-balik. Lah ono sunnah sing enteng, ono sunnah sing
Sing angel, sunah sing angel niku napa? Ya lakoni uripe Kanjeng Nabi niku sing paling angel mboten goro. Wis ngerti dibujuki ngoten niku ya diterus sama Nabi. Oh ya wis. Digoroi wong jarno ae. Nabi ki guyon barang. Sing sering diajak guyon niku Sayyidina Ali. Sayyidina Ali niku dahar kacang kali Kanjeng Nabi niku kulite ditumpuk teng ngajenge Kanjeng Nabi. Nah, kulite teng ngajenge Sayyidina Ali niku mboten enten blas. Dadi mboten enten kulite. Engken Sayyidina Ali ban rampung maem kacang kondo Nabi. Kanjeng Nabi jenengan kok dahar kacang telas kathah sanget. Apa li? Lah iki kulite numpuk teng ngajenge jenengan. Kanjeng Nabi yang mboten nesu, mboten apa gue men iya li suwe ramangan kacang. Nah aku tak delok kowe saiki kok geragas temen li. Sampai kulit-kulite rae ning pangan apa jarene ngoten. Ana sahabat ngoten iki. Sahabat niku nadar. Kanjeng Nabi kula didongakno sugih. Mengke nek kula sugih tak tukono jaran. Mungkin sore-sore tak bonceng. Berapa tahun niki sugih tenan. Tiang nih, saking sugih akhirnya tumbas jaran. Sowan nang Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi engko numpak jaran kula pun tumbas jaran sing paling apik. Kanjeng Nabi toto dandan rapi aja numpak jaran. Bareng nginguk lawang, halah wong anakan jaran ngono kok. Jaran gede Kanjeng Nabi, ora aku wis delok anakan jaran, anakan jaran kok arep jak numpak. Jaran gede nih anakan jaran. Akhirnya bocah niki nangis Kanjeng Nabi ngoten nggih. Wong niku jaran gede. Kanjeng Nabi itu iyalah iya, Kang. Ket biyen jenenge jaran niku ya anakan jaran, ra ono jaran kok anakan unta iki ora. Lha ngene pun biasa. Hati kadang nggih guyon Kanjeng Nabi. Mboten kok terus serius ketono hati bedino ya. Mboten. Dan iki lho. Mila umat Nabi niku enak. Sing teng mriki ya iso nyonto. Sing teng mriko nggih iso nyonto, teng pundi mawon iso nyonto. Buktine napa? Awak dhewe iso nglakoni perintahe Kanjeng Nabi. Salat ya iso, zakat iso, poso iso, haji ya iso. Berarti ajarane Nabi teng pundi mawon iso dipraktekno menung. So, dan hari ini Indonesia pencontoh Nabi terbanyak itu di Indonesia. Wong salat paling akeh Indonesia, wong haji paling akeh Indonesia, wong hafal Quran paling akeh Indonesia, masjid paling akeh Indonesia. Dadi umat Nabi dina iki sing paling akeh niku sing teng Indonesia. Mula kita panjenengan alhamdulillah ditakdir karo Allah dadi wong Indonesia sing dilalah ditakdir maneh nderek agamane Gusti Allah dadi umate Kanjeng Nabi. Muga-muga awak dhewe sesuk nyusul Kanjeng Nabi kanthi husnul khotimah. Teng mriku dipun syafaati kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu kafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma iftah alaina futuhal arifin bikmatika wa salna rahmatak wa dzakkirna wa nasina berkah. Ya Allah ij'al auladana dzurriyyatan salaminan minal khair al ibadan wa salmun qiyamah wa salmun qasidan wa qasidan akhirah wa rizqan halalan barwasyan. Ya Allah ij'alna ummatan Muhammad. Allahumma ij'alna ummatan Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa farrij ummatan sayyidina Muhammad. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hab lana min ladunka rahmah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin walhamdulillah Rabbil alamin. Bismillahil Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.